Al-Fatihah. Kembalilah hadrati yang semakin panjenengan yang sambung sedo, keluarga panjenengan yang sambung sedo, jamaah masjid Al-Istiqlal yang sambung sedo, warga sekitar masjid Al-Istiqlal yang sambung sedo, takmir masjid Al-Istiqlal yang sambung sedo, donatur masjid Al-Istiqlal yang sambung sedo, wakil masjid Al-Istiqlal yang sambung sedo. Mugi-mugi sedaya dipun sepunten dosa-dosanipun dipun tampi sedaya amalipun dipun paringi padanan jembar kuburanipun lan digolongaken ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. Kembalilah hadirnya sedaya jamaah masjid Al-Istiqlal, warga sekitar masjid Al-Istiqlal, amir masjid Al-Istiqlal, donatur masjid Al-Istiqlal. Mugi sedaya sepunten dosa-dosanipun dipun paringi hasil sedaya hajatipun, dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun, dipun paringi ketenangan, ketahanan, penataan langsung saking Allah Ta'ala kanthi penataan ingkang sae, dipun paringi rezeki kathah halal barokah, barokah barokah, pun paling umur panjang, barokah, manfaat, maslahah, pun paling putra putri yang soleh solihah, berpindah dan yang sebaikkan dan sebagainya demi motor, pun paling kesempatan sakit sialan dan berkata dina. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana ditani ingsun sapa Muhammad bin Dawud, hadatsana ditani ingsun sapa Muhammad bin Ahmad Al-Khatib An-Naisaburi, hadatsana ditani ingsun sapa Abu Amr wa Ahmad bin Khalid Al-Harani, an Yaqub bin Yusuf, an Muhammad bin Mu'an, an Ja'far bin Muhammad, an Abi saking Bapak Ja'far, an Abi saking Bapak Muhammad, an Jadi saking Bapak Muhammad radhiyallahu taala anhu. Qala dawu sapa Jadi, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-shalatu utawi salat iku maqdhur perkara kang dadi perkara kang dadi akhirindo lirobi kedue pangeran, lirobi kedue pangeran, wa hukul malaikati lan demene malaikat, wa sunnatul anbiya'i lan sunai para nabi, wa nurul ma'rifati lan cahayane makrifat, wa asul imani lan pokok iman, wa ijabatu du'ai lan ijabai donga. Salat niku adalah salah satu kewajiban kita sing perlu kita rawat dan perlu kita perhatikan. Keranten dengan sholat sing sae, sholat sing kenceng, sholat sing leres, maka kita urip awake dhewe, keluarga kita niki selalu diridhoi dening Allah Ta'ala. Terus makin wonten dengan kita menjalankan sholat 5 waktu napa malih tepat waktu, maka niki akan menjadikan kita juga dicintai kalih para malaikat. Terus penduduk langit, terutama para malaikat niki, ketika ada orang-orang sing memperhatikan sholatnya, memperhatikan sholat 5 waktunya, maka kali penduduk langit niki dititeni, kali penduduk langit dititeni, dan kelak ketika umpamane awak dhewe mboten enten, maka
mereka ini akan menyambut kedatangan kita. Lah kadang-kadang ingkang boten paham niku ketika sing dimaksud merawat sholat 5 waktu. Enten sing mempunyai kepahaman merawat sholat 5 waktu niku pokoknya sholat. Pokoknya sholat. Sing penting boten telat waktu. Tapi ternyata di beberapa kitab niku dijelaskan sing diarani merawat sholat niku adalah sholat tepat pada waktunya. Adzan awake dhewe sampun teng masjid terus menjalankan sholat berjamaah. Menjalankan sholat berjamaah. Niki sing diarani merawat sholat. Ketika kita disibukkan dengan urusan-urusan duniawi atau urusan apapun, terus mantun-mantun kita menunda sholat kita, walaupun toh menunda niki masih dalam waktu napa namine waktu sholat tersebut, umpamane zuhur, waktune niku katakanlah jam 12, keranten tasik kawake dhewe tasik sibuk, tasik kotor awake, terus mantun-mantun tasik film, niki awake dhewe santai sampai jam setengah kali, jam 1 atau jam 2, maka niki boten masuk kategori merawat sholat. Jadi sing dimaksud merawat sholat niki ketika kita mendengar adzan, maka awake dhewe niki diusahakan sampun dalam keadaan bersih, sampun dalam keadaan siap untuk melaksanakan sholat. Dan fadilai menapa namine merawat sholat niki banyak sekali. Asih kula aturaken niki napa namine beberapa fadilah tiang-tiang sing merawat sholat niki, tiang-tiang sing merawat sholat. Kenapa kok kula mendamel bahasa merawat? Karena sholat niki juga termasuk tanduran kita, tandurannya awake dhewe. Lek menjaga sholat niki sholat iki dijaga sing penting tepat waktu. Tapi merawat sholat niki ana kok amrih sholat kita itu selalu bagus dan akhirnya juga menjadi baik. Dengan berjamaah niki awake dhewe niki napa namine cara pahalane niku sedaya sampun pirsa pinten 25 atau 27 lali kula. Nah niku dari segi paham. Terus dari segi rukun-rukun yang kita tinggal, kula jenengan rukune salat niku kathah sing apal. Jumlahe enten sing 13, enten sing 15, enten sing 12 sesuai gurunya masing-masing. Tapi ketika ditanya sing nomor 11 sapa? Boten enten sing 11. Boten enten sing 11. Dan kadang-kadang bacaan kita pun niki juga kathah sing kurang. Lah, ben sempurna bagaimana? Ben sempurna ini dengan cara berjamaah. Lek berjamaah otomatis kekurangan-kekurangan tersebut boten dihitung kali para malaikat. Boten dihitung kali para malaikat. Dan dengan berjamaah fadilah itu lebih besar sekali, lebih besar. Jadi merawat sholat itu boten enten liya, carane kejaba berjamaah. Coba berjamaah. Lek dinian tidak bisa, boten saged dikatakan merawat sholat. Lajeng selanjutnya di samping disenengi kali para malaikat, sholat niku adalah tindak lampahi para nabi. Sejak zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad SAW, niki salah satu kewajibannya adalah sholat. Walaupun toh carane benten-benten. Zaman singen enten sing mek ngadeg tok, enten sing mek rukuk tok, enten sing mek sujud tok, ada yang hanya 1 rakaat saja, ada yang hanya 2 rakaat saja. Sing sempurna itu zaman Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ketika kita ingin menjalankan sholat 5 waktu tepat waktu, maka awake dhewe niki sami kali melestarikan tindak lampahi para nabi-nabi terdahulu. Wa nurul ma'rifati. Terus kita juga akan mendapatkan cahaya ma'rifat. Kita kula jenengan niki ngaku lek pangerane Gusti Allah Ta'ala.
tapi kita kadang tidak bisa menempatkan diri kita sebagai hamba Allah. Awak dhewe niki di dalam masalah kehidupan ibadah niki nganggepe pangeran niku tanpa kita sadari lebih, tanpa kita sadari nganggep pangeran itu adalah pembantu kita. Wis engko diijabahi karo pangeran, wis pokoke ngene dijabahi pangeran. Nah, seakan-akan Allah Taala niki pembantu kita. Jangan kan. Tapi ketika kita niki bisa merawat sholat kita, maka akan muncul rasa bahwasanya aku ini hanyalah seorang hamba yang tanpa maghfirahnya, tanpa anugerah dari Allah Ta'ala, kita tidak bisa apa-apa. Kita tidak bisa apa-apa. Terus matur-matur enten rasa butuh, enten rasa kangen kepada Allah Ta'ala. Akhirnya ati niki muncul rasa bahwasanya Allah itu adalah Tuhan kita dan kita ini hanyalah hambanya. Nah, ini juga digambarkan di dalam adzan dan iqamah. Ini mawon fadilah adzan dan iqamah. Mulane enten adzan, enten iqamah iki lek kula di lingkungan kita niki sering meremehkan. Ternyata toto kromoni adzan ketika kita mendengar adzan, salah satu toto kromoni kula nggih nembe Semerat kala wingi pas sinau. Nah, salah satu toto kromoni niku umpamane awake dhewe mami. Niki awake dhewe mami mangke mendengarkan meresapi adzan tersebut. Kadang-kadang kan enten krungu adzan sih jagongan santai, ngopi, dan itu kadang-kadang keluar dulu karena lebih boten paham. Ternyata ada tafsiri adzan, enten tafsiri adzan. Ternyata adzan itu sejak zaman Nabi Adam alaihi salam, terus manten zaman Nabi Ibrahim, ketika Nabi Ibrahim kali Allah Ta'ala ditugasi bangun Ka'bah, terus ditugasi memanggil seluruh umat manusia. Nabi Ibrahim bingung, iki sing carane nyeluk nopo. Akhirnya kali malaikat Jibril dibui gini dengan adzan niku. Dan mulane ketika pas waktu Kanjeng Nabi ini hendak melaksanakan sholat 5 waktu, niki carane ngumumno ning masyarakat ya napa niku Bilal terus langsung imeni kalimat adzan. Kanjeng Nabi langsung setuju. Karena nopo Kanjeng Nabi paham bahwa apa yang disampaikan oleh sahabat Bilal, sing dimimpikan oleh sahabat Bilal niki adalah kalimat-kalimat yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam ketika memanggil seluruh umat manusia. Dan kula jenengan sering mireng lek pingin lunga haji niku lungono adzan. Tapi selama niki kula jenengan kula yakin lek lunga adzan di lungono tenang. Tapi nggih wonten ternyata pancet ora budal-budal. Nah, ternyata niki wau kita mboten meresapi, mboten paham kali tafsir adzan. Mboten paham. Niki sing perlu kita napa namine kita napa damel koreksi kita kersane awake dhewe semakin tambah baik. Lajeng selanjutnya wa asul iman. Terus sholat itu juga jadi pokok iman, juga jadi tolok ukur manusia. Ketika awake dhewe niki sregep sholat tepat waktu dan berjamaah, maka imane awake dhewe terjaga. Ketika kita niki meremehkan ngentengno sholat, maka iman kita niki berarti posisi pas mandang. Lek mandang berarti perlu segera dinompon ini, segera didongkrak kesani, segera naik kembali. Keraton iman ini munggah mudun. Sering to kadang-kadang kula jenengan iki enten rasa aras-arasen engko dhisik lah dan lain sebagainya. Nah, niku kondisi iman dalam keadaan turun, boten stabil. Wa ijabati du'ai, dan sholat, merawat sholat niki juga menjadikan sebab doa-doa kita niku diijabahi kali Allah Ta'ala. Mungkin sedaya niki gak ada militan-militan khusus sehingga ngeten, tapi dirasa-rasano kok pancet mawon. Nah, mungkin karena kita kurang menjaga sholat kita.
wa qabulul a'mali. Terus ngoten merawat sholat 5 waktu ini juga menjadi sebab amal-amal baik kita diterima oleh Allah Ta'ala. Enten yang ahli sedekah, enten yang ahli nulungi tanggine dulure, terus ngoten napa namine amal ten masjid ten kota amal masjid, terus ngopeni yatim piatu dan lain sebagainya. Tapi lek salate boten dirawat, maka semua amal ini boten enten faedah, tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi ini sedekah kembali 10 kali lipat. Ini balik sedekah pancet mawon. Nah, ternyata salahnya bukan di masalah apa namanya sedekah, ternyata kita boten merawat sholat kita. Akhirnya apa yang difirmankan Allah Ta'ala di dalam Al-Quran berupa janji-janji ini Allah niki awake dhewe mboten nate semerap, mboten nate nemoni, mboten nate ngrasa. Ternyata rahasiane teng mriku. Wa barakatun fil rizqi, dan merawat sholat 5 waktu niki ndadekno rezeki niki dadi barokah. Walaupun toh sedikit niki tetap barokah. Rezekine kuwata kerap tapi sibuk nyambut gawe pamane iki, sibuk nyambut gawe budal isuk mulai sore mama dan lain sebagainya, bayarannya kata niki kadang-kadang kita lihat, kadang-kadang kali uripe tiang-tiang sing biasa-biasa sing boten pakai nyambut gawe niki ternyata hasilnya hasilnya sama, podo iso nyekolah manani, podo iso tuku sepeda motori, iki podo iso napa namine iso tuku klambi anyar dan lain sebagainya. Karena nopo? Karena letaknya niki merawat sholat niku sing rezeki titik niki dadi barokah. Rezeki titik dadi barokah niku 50 ripis rasane kados 500.000. Pun 50 ripis lah 5.000 rasane kados 500.000. 500.000 rasane kados 5 juta. Jadi mboten sampai ketinggalan kali kiwa tengene kali dulure lan windu-windu. Warohatul lil abdani, dan sholat ini juga menjadi istirahatnya tubuh kita. Kalau jenengan tangi film niki langsung pikiran itu kerja, tubuh kita niki juga bekerja, semua serba bekerja. Kerja sedoyo. Nah, tepatnya istirahat kapan? Gini itu ketika melaksanakan sholat. Mulane umpamane sholat fardu lho niki. Sholat fardu niki sing penak pancen nggih, tenang, santai, ben tenang, ben santai napa. Sebelum waktunya awake dhewe nggih kudu pun siap. Minimal niku nggih kudu syukur-syukur saged siram, seweger, terus mboten mlaksanaken sholat zuhur. Makin bagi asar ngoten mali. Nah niki napa namine awak niki malih enteng, malih seger, nggih napa namine nggih malih awet nom boten gampang kenging penyakit. Karena napa? Karena tubuh niki benar-benar kita istirahatkan. Satu hari istirahatkan 5 kali. Bukan keren banget. Wasilahun alal abdani, dan merawat sholat 5 waktu niki juga menjadi pedang bagi musuh-musuh kita. Musuh-musuh kula panjenengan iki kata diantaranya setan dan iblis. Dengan kita merawat sholat kita, maka nafsu kita terjaga, boten gampang tergoda kali iblis, boten gampang tergoda kali setan. Umpamane enten kabar omahe kena ditutupi wong, terus disantet dan lain sebagainya. Dengan kita merawat sholat ini, maka hal-hal tersebut akan dijauhkan oleh Allah Ta'ala, Wa karahiyatul lisyayatin, sholat dengan merawat sholat 5 waktu kita niki akan menjadikan setan niki geding kali awake dhewe. Setan niki boten seneng kali awake dhewe, boten seneng keranten napa? Keranten niku keranten awake dhewe merawat sholat kita. Wa syafi'un baina sholiha, dan sholat niki juga
menjadi penolong bagi orang-orang yang melaksanakan sholat. Bagi orang-orang yang melaksanakan sholat, antara yang sing sholat, umpamane kados jamaah 5 waktu, niki imam dan makmumi kelak niki menjadi penolong. Dalam arti penolong niki sing kula aturaken pertama wau, napa namine enten sing boten paham kali sholat, enten sing boten paham kali rukun-rukune sholat, enten sing boten paham kali sholat niki wis bener napa dereng. Tapi karena berjamaah, maka niki akan tertolong. Boten dihitung kali Allah Ta'ala, termasuk diarani sempurna kabeh, termasuk diarani sempurna sedaya. Terus macam-macam di dalam sholat juga enten rasa iya, rasa macam-macam. Niki mangke bakal ilang dhewe karena napa? Karena tertolong oleh orang-orang yang juga berjamaah di situ. Wa bayyana malakil maut, wa bayyana malikil mauti, dan juga penolong di antara wong sing salat kali napa namine malaikat maut. Kula jenengan iki yang kita hadapi bakal ini dalam waktu dekat iki boten surga dan neraka, boten yaumul hisab, tapi dicabutnya nyawa. Ketika nyawa kita niki dicabut, niki awake dhewe siap napa dereng. Lek diangen-angen jero ternyata kita niki sik dereng siap. Tapi dengan kita menjalankan sholat 5 waktu berjamaah, ngerawat sholati, maka niki mangke ndadekno penolong bagi kita. Awake dhewe diparani malaikat maut niki kersane ngalagi aman, nggih bocor nazah nggih boten suwe-suwe, dicabut nyawa niki boten napa namine boten sampai nglarakaken. Boten sampai larakaken. Dan malaikat maut pun hormat pada kita, hormat pada kita. Wasirojun fi qabrihi, wasirojun fi qabrihi. Terus sholat niki juga dengan merawat sholat niki ndadekno padane kuburan kita, ndadekno padane kuburan kita. Terus kuburane awake dhewe iki padang kaya kuburane para wali, kaya kuburane para wali. Lek umpamane awake dhewe boten islah ngremehaken salat kita, maka kuburane awake dhewe dadine penting. Wa firasul tahta jambi. Terus salat niki, merawat salat niki juga menjadikan lemek bagi kita. Dados ten kuburan bijing kabeh kademen, awake dhewe boten bakal kademen. Awake dhewe santai, tenang. Keranten napa? Keranten siji padang nomor loro gadah lemehi. Wajawaku ma'amukar banan. Dan merawat sholat ini juga menjadi pembantu bagi kita ketika awake dhewe iki ditakoni mungkar nakir. Ketika awake dhewe ditakoni mungkar nakir, awake dhewe dereng jawab, kali sholat ini sudah dijawab. Gambaran ini ku sapi kali ketika nek awake dhewe niki umpamane tilem kesel terus tilem terus dibuka dada. Nah, ketika dibuka dada ini kan sih butuh kesadaran, kembali pada kita. Biasanya nek dilem-lem asar ngoten niki kadang-kadang tangi bingung. Iki maghrib apa subuh kadang-kadang ngoten. Sami kali ngoten niku. Menunggu balik kesadaran ini nunggu beberapa menit. Begitu juga ketika kita bincang dan kuburan bagi kepanggih mungkar nakir. Niki bingoten nunggu beberapa menit wis ditakoni marrobuka. Nah, bingung bener saged jawab dikepu iya iki. Tapi dengan kita merawat sholat, ketika kita masih mengembalikan kesadaran, sing jawab niku adalah sholat kita. Wa mu'misun fi qabri ila yaumil qiyamah. Dan juga dengan merawat sholat kita niki awake dhewe ning kuburan niki dadine ayem sampai hari kiamat. Niki termasuk jogo-jogo. Bek menawa anak turune dhewe niki lali mboten kirim donga ten awake dhewe biji. Mboten napa? Mboten enten sing ruh tahlilan pamane. Utawa lali karena kesibukannya awake dhewe boten sampai kukuh, boten sampai ngenteni awake dhewe niki tenang, tetap ayem dalam kubur sampai hari kiamat.
Lajeng faida kanat al kiamatu sorot mongko ari kalane ana apa al kiamatu kiamat sorot mongko dadi apa as-sholatu salat iku dilan dadi au-aupan au ing dalem dubure man. Dan ketika datang hari kiamat salat niki dados yup-yupane awake dhewe. Benjing ketika kita dibangunkan dari kubur niki awake dhewe digiring ten lara mahsyar. Panas niku digambarkan kaya matahari niku namung sakilan ukurane kali awake dhewe. Nah, dengan kita merawat sholat, maka niki sholat niki bakal jadi yup-yupane awake dhewe. Dadi payunge awake dhewe. Ketika lintune niki kepanasan, awake dhewe tetep tenang, mboten gugup, nggih mboten bingung. Wa tajan lan dadi kulub ala rosi ing atase sirahe man, ing atase sirahe man. Dan sholat kita kelak niki bakal jadi mahkota di kepala kita. Jadi mahkota. Terus benjing pas yaumul hisab. Pas yaumul hisab niku ketinggal. Wong-wong sing merawat sholat niku enten sirahe enten kuluke sedaya. Enten mahkota sedaya. Nah niku langsung ditimbali kali para malaikat. Rene gak usah dihisab langsung mlebu surga kira-kira mboten. Karena mung enten tandane niku mahkota di kepala kita. Walibasan ala badani terus menjadi penutup tubuh kita. Ketika awake dhewe tenara mahsyar dibangunkan dari kubur niki kabeh dalam keadaan doblejet. Mboten enten kain sama sekali. Tapi dengan kita merawat sholat, maka secara otomatis sholat niki dados tutupe tubuh kita. Awake dhewe dijaga kali sholat kita. Neng dunya awake dhewe niki jaga salat kita, ten mriko awake dhewe dijaga kali salat kita. Wa nuron yas'a baina yadayhi dan menjadi cahaya yang menuntun kita. Benjing niku pas waktu dibangunkan dari kubur, niki kan diten ora-ora masak. Niki kabeh padha bingung. Aku iki nandi, iki kabeh wong sakmene kean, aku ora enek sing kenal, goleki kanca niki direk kepanggih. Nah, salat niki dadi cahaya bagi kita. Niki arahe nandi, nang kumpulane jamaah istiqat nang ning pojok kono. Nah, niki salat niki sing bakale nuntun awake dhewe. Dadi mboten sampai gopoh mloya-mlayu ngalor ngidul. Nah, kadek ten ora-ora masar niku sing dikumpulkan niku mulai zaman Nabi Adam sampai umat akhir zaman. Pinten ewu tiyang, pinten triliun tiyang sing terkumpul niku. Terus awake dhewe nyuwun dhewe mboten enten sing kenal. Lek pamane moro-moro ditangino pas kumpul kali tiyang-tiyang Maroko napa Turki dawuh mboten tambah kabeh cara kasaran. Lah niki enten cahaya sing bakal nuntun. Wasitron bainahu lan dadi tutup bainahu ing dalem antara iman wa bainan nari lan ing dalem antara neraka. Dan salat niki juga menjadi napa namine perisai bagi kita. Umpamane nek menawa tapi nggih muga mawon boten kersane ngalah malaikat niki hilaf, kersane ngalah. Salah catet awake dhewe dicemplung nang neraka. Lho niki dicemplung nang neraka awake dhewe mboten bakal kena api neraka. Nggih tolak tok iki ngomong iki nyapa kok kepanasan aku kok ora namung ngoten. Keranten apa dijaga oleh salat. Dan orang-orang sing masuk neraka sing sregep melampaui salat sing mlebet surga, napa mlebet neraka niki nggih memang bener-bener ada. Dan kelak niki bakal nggupuhno nggegerno neraka. Ten neraka niku enten aturan wong sing sregep salat niki kulite ora oleh kena neraka. Ora oleh digepuki. Lah sementara wong sing sregep salat sing salah tempat niku wau mlebu neraka disiplin. Lah niki boten kena api neraka dan boten saged digepuki. Jadi niki malaikat sing jaga neraka nggih bakal bingung makin dilaporan dan malaikat Jibril dan seterusnya. Terus wa hujjatun lil mukminina baina yaday rabbi. Lan jadi hujjah lil mukminina
kedue golongan wong kang iman baina yadai rabbi ing dalem ngarsane Allah Ta'ala, ing dalem ngarsane pangeran kita. Dan ketika dihisab, umpamane dihisab niki awake dhewe niki enggak ada hujah, enggak ada dalil, enggak ada napa namine pamane enten katakanlah jenenge urip ten masyarakat niku pasti enggak ada salah dan tiang, enggak ada kurang di dalam sikap, omongan dan lain sebagainya. Terus mungkin enten dulure tanggane sing tuntut kita besok. Lah iki awake dhewe ketika dituntut awake dhewe enten hujah. Enten dalile cara kasar iso jawab, dan sing jawab niku bukan kita tapi adalah sholat kita. Watikolan fil mawazin, dan menjadi bobot lan dadi perkara kang ngebotake fil mawazin ing dalam pira-pira timbangan. Amal kula jenengan selain sholat 5 waktu niki kata sanget napa contone kados katakanlah takziah, ngiring jenazah ke kuburan, terus sedekah dan lain sebagainya. Niki lek awake dhewe mboten melaksanakan, mboten merawat salat 5 waktu, niki cara nilai namung siji. Tapi ketika awake dhewe merawat salat 5 waktu, apa yang kita lakukan, amal yang lainnya yang kita lakukan niki dadi berbobot. Mboten siji malih, tapi 100, saged 1000, saged 10.000 dan seterusnya. Tergantung kali bagaimana kita merawat sholat kita. Wajawazat ala syirati, dan sholat ini juga napa namine mempermudah kita untuk melewati siratal mustaqim. Terus kados laksana kilat sing menyambar. Sing jelas nggih kula jenengan bijing bakal bareng-bareng nggih damel napa namine numpak Masjid Istiqlal niki. Terus matur wonten wa miftahan lil jannah. Wa miftahan lil jannati lan dadi kuncine masuk surga. Lan dadi kuncine masuk surga. Terus tiang sing merawat sholat, maka mereka niki punya tiket khusus untuk masuk surga. Kula jenengan pamane sakniki sering ten hotel, kan hotel sakniki ndamel kartu ngoten niku lek buka. Nah, iki sholat kita. Jadi langsung plek, langsung masuk. Ranten napa li ana sholat tasbihun wa tahmidun wa takdisun wa ta'limun wa qiraatun wa du'a. Karena isine sholat itu isine adalah tasbih, mensucikan Allah Ta'ala, memuji Allah Ta'ala, mengagungkan Allah Ta'ala. Bacaan-bacaan ini kisai. Terus matur wonten donga sing awake dhewe bingung niku asline ten sholat pun enten sedaya. Cuma awake dhewe boten paham kali arti. Wa anna afdhalul a'mali kullaha sholatun li waqtiha. Dan paling utama-utamani amal niku adalah sholat tepat waktu. Iki fadilai napa namine menjaga merawat sholat kita. Mugi-mugi kula jenengan iki di Ramadan iki saged menyempatkan berusaha memperbaiki ben awake dhewe saged merawat sholat kita. Napa malih biasane reatin atau 100 minggu niku biasane persiapan tangini jam 3 iki siap masak-masak. Masak-masak lali jamaah subuh, kadang-kadang moro-moro wis setengah 6 wis sapine sholat riyo. Gara-gara nenten napa namine masakan. Nah, iki mboten menapa pun sampai ngoten niku. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Kirang langkung ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.